Bah, bah, Woi, jepai, tabu pedang bo, jangan kau. apa man? Jepai bah, aku punya di pedang bo, nyagang gulai, tapi kumbang gedang pai. Kembang gedang. Oh, yo, lu kudu bo, anjing ketubang Cilik gajo. nggak apa-apa ya man. Mau papi kepalu ni asal nah, kita pakai gulai go. Aku pelamun di kumbang gedang di. Tapi suwi nggak apa-apa ya dulu ya. Yo. Cukupi mo lagi lamun nyawa aku mak lagi dok kupi alah sana. Noh. Hei, Arman iki mau ngongkon aku golek kembang gedang. Kembang gedang berarti jantung. Iki eneng iki. Kenapa ya dek gelam iki kan cilik iki. Gak apa-apa lah timbang diseneni mbak Arman iki. Cilik main lah timbang Arman iki. Arman marah. Mending ini jelaskan aku sendiriku. Lumayan nulis siji. Kuwi neng juga cilik. Oh, kuwi neng juga kuwi gede kuwi. Lumayan aku loro kan. Lumayan gue lalap. Tapi apa enggak diseneni sing duwe iki? what? Hai. Gedang ungu. Lek gedang koyo ngene iki positif ki senengane Arman iki. Warnane beda sing liyane do ijo, iki ungu. Yakin iki senengane. Man piye iki? Waduh. Angel. Wis lah cukup loro lah. Yang penting dhewe aku kon golek kembang gedang wis tak gawane iki. Kok tak gubuk. Wan Mbak Arman wis nunggoni. Man. Goni man. Gua kok api. Kembangnya gedang. Iya kumbang gedang aku lah. Lagi kembangnya gedang iki lho man. Hinji tadu mbah tadu. Aku kopi kumbang gedang. Iya sing jenenge jantung iki jenenge man. Jantung kuwi kembangnya gedang. Aku jenuk kan kumbang ni gedang bahagia pakai ngegula. Hinji gilakannya tadu. Tadu ya man. Tadu kuwi yo kembangnya gedang man. Apa ini kunjila? Kumbang gedang aku lo kumbang gedang pakai ngegulai ini lain pakai ngegulai ini tadu ni sa. Kuyang itu. Nah, aja jadi ku sama uat hinji kumbang gedang ni ku ngaku di. Makanya ngain ku ni kulin ni ku kan uat di kam di kebun sebelah di aku ku pakai kumbang gedang si hinji aku. Lek arek tak kok balik man. Iyo hinji kumbang gedang sa. Iki kembang kates. Iyo kates hani kuti gedang hani sikam. Wis kates kuwi man. Aku ora balik man. Aku kepikirannya. Iki arek tak kok balik iki kembangmu. Arek mbok sayur arek mbok lalap bodoh aman. Aku kepembah. Aku ora balik man. Wis kadung kesel wis sore iki lho. Wis kok iku elah yo iki arek tak kok balik iki mbok sayurku arek tak tumis. Hinji seged. Taduk nyisahnya aku kumbang gedang sangun kena kis kebiasaan. Lapah sambil keberengkungan saya gua kena. Taduk tuh cukup kumbang gedang.